Lebih baik Bloko Suto, Blak Kotang terus terang tapi cantik hatinya. Blak Kotang. Kotang blak piye ne Blak Kotang kuwi kepiye? Ora ta ya. Ora takon aku moh kula. Pak Seno Blak Kotang apa? Ora ngerti aku. Ngene ya, Nduk. Blak Kotang ki tembung sanepan. Karepe rasa didelik-delikne diblakne ae apa eneke. Ora kok Blak Kotang tur kotangmu mok copot mok blakne ngene. Apa eneke? Ora yo ketes kabeh. Ora apa enenge kenapa kudu milih kotang? Kenapa bahasane ora liyane? Alasan wong kuwi jerene mbae kok wayahe. Oh ya ngono artine. Peribahasa. Oh ya Blak Kotang terus terang. Padha karo arepa kaya ngapa kowe iki anake wong tuwa Nduk sing manut ngono. Oh nggih. Bek kecangking, kotong kecangking, bebasan kendi. Kepe cangking, kene kecamping. Apa kepe kancing? KTP cangking. Kecangking, kotong kecangking, bebasan kendi. Artine wong tua ki arep piye, anak polahe piye, wong tua mesti ketut. Oh ya. Apa ndelok? Kotong kecangking. Kopo kecangking, kopo kecangking. Wis sak karepmu kono. Luar biasa ya nak. Ya. Leres banget. Yes, tetep. Alhamdulillah. Napa ingkang sepisanan pepeling? Nggih, dipun aturaken monggo. Buka sura niki pepeling. Nggih, ayo Mbak Elisa, pepeling Mbak Elisa jumeneng Mbak. Ayo, ngatek kene, Nduk. Yo. Elisa gadis manis. Makasih ya, Pak. Siap. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, tepuk tangan. Ini ku nek Ngawi ramah itu kalau salam tepuk tangan kan? Ya. Keren memang Ngawi nek. Aku janggar petuk anakku itu sitok ki mumet sirahku. Kenapa lo ketemu wong ayu kok mumet? Ya ora apa-apa wedang mop. Apa ketika bagacek kowe ngomong gayamu sa? Gaya aku gaya Elisa. Aku rak wong Jawa Timur. Iya bener. Aku orang Jawa Timur, kamu
Wong gayane Elisa. Piye Mbah kabare padha waras kok ngono kanggo gayamu? Oh, pripun apa keparipun padha waras napa mboten? Ki padha beres ora makabare Cung? Kabare Cung. Tore. Bukane di Maboi. Weh. Yah, modar ora nyambung ta? Padha kaya wedang umope ngono. Bari ta gawe. Tretan depi ratin-ratin kana Praben reng Madura do tretan. Ratin Praben do. Iki basa Madura. Opo iki ne? Hah? Basa Madura. Oh Madura. Garam menang kali gawe digaram menang. Lah basa Jawa nek kaya kowe aku ya mumet kok. Ya ngel ya Pak. Mboten saged kula. Mboten saged. Saged. Lah kula ora halus ora apa-apa malah apik sing ngono njabane darden tapi jerone halus timbang jerone halus tapi njabane rusak ngono sing ben lebih baik bloko suto blak kotang terus terang tapi cantik hatinya blak kotang blak piye ne blak kotang kuwi kepiye ora ta ya ora takon aku moh kula Pak Seno blak kotang apa ora ngerti aku. Abah tanggung jawab. Abah sing langkung preso, sing langkung. Abah blak kotang niku napa? Ngene ya, Nduk. Blak kotang ki tembung sanepan. Karepe rasa didelik-delikne diblakne ae apa eneke. Ora kok blak kotang tur kotangmu mok copot mok blakne ngene. Oh, apa eneke? Ora yo ketes kabeh. Ora apa enenge kenapa kudu milih kotang? Kenapa bahasane ora liyane? Alasan wong kuwi jerene mbae kok wayahe. Oh ya ngono nene. Blak kotang. Niku nek jak omong kaya ngono kuwi engko takokke nganti ngoyak monggo. Tegese blak kotangi pokoke berbicara apa adanya. Apa adanya. Itu peribahasa. Oh ya blak kotang terus terang. Padha karo arepa kaya ngapa kowe iki anake wong tuwa Nduk sing manut ngono. Oh nggih. Bek kecangking, kotong kecangking, bebasan kendi. Kepe cangking, kendeke camping. Apa kepe kancing? KTP kecangking, kotong kecangking, bebasan kendi. Artine wong tua ki arep piye, anak polahe piye, wong tua mesti ketut. Oh ya. Apa ndelok? Kotong kecangking. Kopo kecangking. Wes sakarepmu kono. Jadi kalau kita berbuat jelek orang tua kena juga. Kena, pinter, gitu, ya, cerdas kok. Jelas kok kodono. Oh, kudu cerdas. Zaman now itu harus gitu zaman ya. Now, aku zaman apa, Bah? Umure piro, Bah? Suwidak arep mau tuku apa piye? Sewedak. Tambahi selawe. Suwidak tambah selawe 85 aku ora ndagel wis keweh-keweh ngene. Ya ning cek sehat. Sehat apa semoga sehat. 85 cek sehat. Amin. Nembango. Oh gelem nembang ya. Panyuwunan kisah. Oke. Sik to Mbak Cangik jelas to. Sampeyan kan ning Anjungan Jogja wis dateng wis. Jawa Timur wong Ngawi iki ora ngerti iki candi. Niku omongane kok Dura dudu Jawa dudu, Sunda dudu, iki cah kondi kok ablek kewek-kewek iki lho. Kewek-kewek. Niku asline niku bapak ibune niku blesteran, Mbak. Ate kaya ponakku iki mboke Jawa, bapake Gibas. Oh, kaya aku yang ngono. Ponakku. Ponakane. Oh, berarti mirip ya? Mirip nek kowe. Ya wedhus ya padha sih. Oh ngerti to Gibas iki wedhus. Ngerti. Aku memang kaya kuwi wedhus. Soalnya aku sok ora mandi, ora adus. Oh, wedhus ki ora mandi ra adus. Ora apa-apa iwake bendina ning gone banyu ya amis. Oh iya ya, Mbah. Ya iwake bendina ning banyu ya amis. Ora tau masuk angin ya? Ya ora tau. Apa enek iwak kerokan? Ya ora ono. Asmamu sapa asline kondi? Nggih, kula Elisa Ursarus Alaso, derek beketi kepangan kitepangan. Alon, apa gak salaso? Derek keti kepangan, ketipangan. Lah kuwi ya pitepangan. Petika pangan.
Apa dikepangan ya semplok cangkemmu. Petikangan ketipangan. Pitepangan. Ora kok Pitepangan. Ora peti dipangan, peti dipangan. Elisa. Ya. Kae nang ngarep kae lenggah Mbah Kung, Bupati Ngawi, Pak Bupati Ngawi. Pak Oh iya. Ling ngendika sing alon-alon. Pak Tumio Iya, Pak. leh ngomong ki pelan-pelan leh ngomong. Pelan-pelan. Ada bapak-bapak bos-bos semuanya lenggah. Oh, paling kasih semua bos-bosnya ya. Sapa ngerti Mas Hasto sasi ngarep kowe timbali nang Yogya. Amin amin. Ngono tinggo keret-eretan putrane. Badake aku apa ledek ngene-ngene. Ya aja cantik-cantik koyo Iya ngene. cantik kok pakedep asmane. Oh nggih derek pitepangan nggih nami kula nggih Lisa Orcharus Alaso. Piye, Mbah? Sampeyan dong ora, Mbah? Lah aku sing cedhake kaya disebul kupingku lho. Elisa Orcharus Alaso. Bakul bakso. Aku rada Elisa bakul bakso. Dodo bakso tapi alaso. Oh alaso. Iya, alaso. Alaso. Hati-hati aja su. Nek su apa artine? Alasu tuh une diganti alasu no kok. Alasun. Elisa alasu. Asline nduk. Nggih, niku cempur mbok kula saking Lembelu. Mbokmu Lembelu. trowelu. Trowelu apa trowelu? Trowelu kaya kelinci. Oh, meku duduk saking kelinci. Lambelu. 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 Yo Lambelu. Lambelu sendiri. Ngapain ngatain Lambelu? Lambelu sendiri. Emangnya gue pikirin. Gua kepret mampus lu. Iki abah kok dadi duka kenapa? Lambelu ki dusun, Mbah. Lambelu niku iya dia dudu mengatai. Lu niki nek Jakarta ki kamu. Lu kemana? Lu mau ngape? Lu mau makan enggak sih? Makan apa lu? Lu tuh kamu. Lah nek lambelu padha karo lambemu. Oh, kaya cangkem ya? Cangkemku. Cangkem lu. Cangkem. Teko lambelu. Ya, bapakis kontol saka toli-toli. Kotoli-toli. Aja dipedhot lho ya, aja dipedhot. Teko toli-toli. Ya, seko. Lambelu Sulawesi Tengah. Toli-toli. Toli-toli Sulawesi Tengah. Ya, Iku bener. ibu. Ya niku bapake saruboke sempune. Karo mboke. Iya. Kok ngono. Iya, bener. Lah sekarang manggon neng Sekarang di Jogja no melu dalang iki ben duit. Melu iki golek sandang badok. Iya. Badok kok dhewe. Kuwi Banyumas. Oh iya. Wong wis diomongi ana Mas Hasto Pak Bupati ya golek sandang pangan. Oh iya. Sandang badok. Sela ya. Badok ki nek Jawa Timur nguntal. Oh, kontal ngono. Apa ngontal? Kental. Kontal ki ramu mencelat. Ya. Nguntal ki mangan. Oh, nguntal mangan. Mula nek arep ngombe obat ke golek gedang. Oh iya. Nggo nguntil pal. Wale. Nguntal B. Lah kuwi. Oh iya. Wong Sulawesi iso sinden. Oh iya. Studi. Dulu S1 pedalangan. S1 pedalangan. Yo, pedalangan isi Ngayu Jakarta. Isi Ngayuk Jakarta pedalangan. Saiki semester piro? Saiki Sudah lulus lanjut S2 psikologi. psikologi selesai. S2. Sudah selesai. Sudah. S2. Iya. Luar biasa sinden S2 loh. Luar Makasih. Gendang jumuk dokter ya. Amin, Abah amin. Beng S2 nipun. Yang jumuk dokter, engko nek kurang biaya tak golekne donatur yang Pak Tumio. Tumio? Heeh. Ya, amin Pak lah, Tumiono. Tumiono. Heeh, nembang, Nduk, nembang, Nggih. Nduk. Bawa nggih niki nih. Pepiling. Bawa. Rukun Islam. Berhasil Jangan aku. tepuk tangan, Berhasil jangan aku.
laguna tepuk tangan tanpa saweran. Biasa. Oke. Penggemarmu akeh nduk ning kene. Iya iki mau sore wis tak nai 2000. Ben ndok keplok pokoknya nek aku nyanyi geplok ngono. Jangger kowe nyanyi keplok 2000. Apik kowe engko nek karo mlaku Elisa Jaya. Kang lima puniki dakno mring para sesama aja padha ditinggalke Yo, penonton Toli Sulawesi Tengah. Suarane kok iso kaya ngene. Andekno ponakamu kae Mbak Cangik nang omah apalane kursi tok. napa Tahu bulat. digoreng Dadakan. 500-an Kuwi panganan viral lho kuwi. nggih. Panganan viral. Panganane jang ngerti tulisi luar negeri bahasa Inggris no kopi hitam ngono nek nang warung nang nguri ideran iki paring 8.000. Black kopi larang. Black kopi pinten Larang. fried Fried chicken larang padahal ayam goreng 5.000 enek. Fried chicken 20. Iki enek sing Klaten viral. napa niku Napa niku? apa Klaten ana. Sup chicken Mr. Defisit. sup chicken Mr. Sup Defisit. chicken Mr. Defisit larang. Napa niku? Sop ayam Pak Min. Mr. Defisit Larang. Sup Nara defisit ya Pak Plus Sup ya Mr. berarti ini Pak Defisit. Plus kayak Pak Oni rawuh. Pak Oni karo Mas Santok rawuh. Nggih. Besok ngawi iki iso ora bingung. Nyuwun restu Pak Sekjen, pokoke Oni tok. Oni tok Ngawi iki Oni tok. Oni Antok. Oh, Singkatane ya, Oni tok. luar biasa. Ora enek liyane. Oni tok. Nggih. Iki bengi iki resmi, sesuk kaos wis tak gawe. Melu Oni tok ngono tok. Oni Antok wis kuwi. Mangga. Rukun Islam puniku ayo Ndek. Rukun Islam puniku sahadate Kang angka siji Mbak Cangik, dalem, Mbak. semua anggota DPRD maupun DPRD tingkat 1, tingkat 2 maupun DPR RI sudah dilantik dan ditetapkan. Nggih. Untuk PDIP Perjuangan terbanyak di parlemen di DPRI. Luar biasa. Tepuk tangan. Wis. Partene sing gak lolos parlemen, sing lolos 7 apa pira nek salah. Liyane jek merongos 9 lolos parlemen ya. Nggih. Nonano ya. Kang angka loro salat dene kang telu Ramadan nindakno poso papat yakat ping 5 ibadah haji Nenono rukun Islam sampun
Ana. Ya, mangga. Mangga. Pepeling, Cok. Yuk. Sopane sing kurang. Ya. Sopan piye? Niku lho, Mbok we matur nuwun iki sing alon-alon nang ndi mriki. Matur nuwun. Ya wis ben karang. Ciri wanci lelewo ginawa mati. Ana paribasan sormejo enek ulane. Napa niku? Aja gelo wis carane. Ciwala kaci koko beluk dem-dem. Menika pamundutan gubuk asmara dicaosi ya. Gubuk asmara dicaosi. Pak Nelis Palen, ayo dok, sapa ki gubuk asmara? Ya Mbak Ika. Ah, tak tinggal ning guri sik. Kebelet. Oh. Biasa kencing manis. Lah kula pun mari kok.
Oh, gayamu. Wonten godhong sing marai-mari. Apa? Godhong napa jenenge? Insulin. Nggih. Benaong. Nggih. Godhong insulin, benaong godhog. Niku marai-mari tenan. Aku wis entek sak kerenjang. Aku undur-undur tak pangan lakuku mundur. Oke, gubuk asmara. Nggih. Oke, Nduk. Oke, kono enak-enak. Abah ajeng teng bendi? Pipis. Oh iya. Kenak tur mboten? Oke, ayo gubuk asmara sih tak ewangi ya. Gimana PPKS masih semangat? Seduluran Lawase. Nggih. Seno Nugroho. Yes. Kaya kampanye to malah. Wes tenan. Werna-werna wae, Bah. Ya Oh, monggo. Ya, iki Mbak. penggemar sakmono kae ya. Nggih. Oke. Ya. Neno. Ya, engko gerajakan terakhir Mbak Anting. Ya. Mangga. Nyingkar nyingkur wiwitane nyingkar nyingkur. Semua malam ini yang nonton Taiwan, Hong Kong, Korea, Texas, Amerika. Texas, Amerika, Arab Saudi, seluruh dunia, Prancis, Chili, salam budaya, salam Indonesia, SDM unggul, Indonesia maju. Lingsem. Ki watuk ya di soraki lho. Watuk ya disorak apa disorak kok. Esuk watuk, sore watuk, ombenono jahe pelegat tenggorokan. Nane nano. Lingsem yen ke mutan lelampahan kangka tresno tulus nadyan nengku buk as moro. Nggih, ya mangga. Mbak Meta. Mbak Beta. Saking mana? Oh, saking Idol. Mbak Beta dari saking Idol. Oh, silakan, monggo Mbak Beta Idol, tepuk tangan. Silakan naik panggung. Gubuk asmara, tarik. Ya. Yen Aku kelingan gubuk kae. asik.
badhe nyumbang lagu Perahu Layar. Oh, Perahu Layar, monggo. Monggo menika mikipun, Mbak. Saya bangga sekali bisa ketemu Maestro. Terima Bapak kasih. Kirun. Terima kasih. Selama ini hanya dalam di TV iya. saya nonton. Saya juga terima kasih bisa silaturahmi. Sudah mumet saya. Kenapa? Wedi. Wedinya apa? Nah ini sarangnya Langgam Jawa ya. Ayo enake ngono kan ya apa? Mau digulung wedi ya. Ya ora apa-apa kok. Perahu layar sik iso. Hai. Dagelan sepuh kok ming pada. Aku waniku ngedok nek kok. Anu apa? Enten apa kok ngedok? Hai. Wayahe. Boleh nggak saya memeluk Pak Kirun? Oh boleh. Ben busine mletik. Kowe aja adu-adu ya. Boleh saya peluk dari belakang apa dari depan? Saya meluknya dari depan apa belakang? Aku demek enek mok peluk kok ngarep. Tenang. Catat ya, Pak Marwoto itu terhindar dari banyak penyakit karena sering saya peluk. Oh. Aku lung penyakitan timbang mok peluk. Bah. Ora ngatasi ora. Apa?
Bah, sampean dipeluk Mbak Berta iki. Panjang umur. Kencing manise ilang. Bener. Ning dadi kencing batu. Ora apa-apa kencing batu malah kena nggo ngecor bangunan lotak. Boleh dipeluk ndak? Oke. Aja aku ki wedi-wedi tenan. Aku ki wis insap. Saya tuh kesini ya, tadi itu aku Saya tuh tadi kesini membuktikan kalau saya ketemu Pak Kirun kepada Pak Menteri Pembangunan Desa Tertinggal. Ini divideokan biar dia dilaporkan. Nah ini kan sudah ketemu ya harus saya peluk toh untuk bukti. Iya no, bukti. Peluknya detik apa menit? Detik apa menit? Rugi. Ngeyel. Nek dipeluk kok sak menit sak detik rugi. Nek ngguri nduk tak tandangi wae. Ora ngono. Aku aturan main kurang ngono. Oh, ora. Check in piye? Check in. Ora sudi. Panas rame. Hai. Kaya mlebu kompor gas. Kowe dantenan iki. Ora ngerti prau layar. Hai. Ditutuk ora matung ki lho sing akon munggah ki lho sapa? Saya ngotot to. Ngotot kae lho nasare kae. Kono lho peluwen sing akon kowe mau lho. Pasti. Tenang, pasti. Musik. Mangga, yuk. Urung apa-apa wis warek. Langsung abses sudah ya.
Terima kasih. Oh ya, saksikan saya di nanti di satu stasiun TV saya tampil dengan Didik Nini Dowo. Saya menari Golek Asmarandono. Acaranya Ratu Sima, cari sendiri iklannya. Terima kasih matur nuwun Pak Dalang, Mbak Yu Sedoyo, Sugeng Dalu. Ini boleh bawa pulang? Oke, matur nggih mriku. Monggo matur suwun Mbak Birta. Nggih, wah. Jan kaya telusuran kolam renang. Rasane kaya mak clurut biru. Ngapur. Kaya piye to ya nak? Iya, wah, matur yo Ting. Ditutup nganggo Grajagan Banyuwangi iki pamuntutan. Ya, Mbak Anting Lambangse. Mbak Anting Lambangse iki ya putra dalang. Oh iya. Putrane Mas Sum Gondrong. Ya. Nggih, Sugeng Dalu. Nggih, Sugeng Dalu. Nggih, Pak De, kula nembang napa? Grajagan Banyuwangi. Dibawani Kyai Banyuwangi, nembange Banyuwangi. Ya. Lah kok wingi nembangku Madura? Ayo kae ming ndong mergo suaramu apik kok kowe kan sinden etnis. Rencanamu kowe rencana pengin dadi sinden etnis ki sinden berbagai tembang daerah kuwi iso tok tembangke kabeh. Ya, apik kuwi. Ya, saiki Grajagan diaturake. Ya, monggo. Mambiat mayo Ora apa-apa. Terus ciri khas Banyuwangi yo ngene iki no. Ya. Nyerang biai tenan kok iki. Ora apa-apa karang pengendange ya asli kono kok ya. Ya. Banyuwangi. Ya. Kolan kok kidul lor lan kidul lalas wah suarane apik no. Iya, suaramu di upakara iso kaya Mbak Birta kae mau suarane ya apik. Ya. Sak awakmu. Ayo.
Ngopo Pak Dewakku? Awake apik kaya Bathara Guru. Terus Kang kaliwat liwat ya. Wah, tanah tanah endah kumeliaring ya. Taman Sarino Swantoro Ya, enggak Mas, gerajakan, yuk. Gerajakan penyusunan
Matur suwun Mbak Anting. Iya. Iki mau jane iramane luwih apik luwih kompak kok. Iya. Mergo sing ngedram ki pocokan. Gantenan dadi ming paton dasdes. Ya wis ora apa-apa. Yo ceritane teruske dhisik Mak. Iya engko ndak wektune entek ya ngger ya tak derekke. Tansah marmaring sukma Sinukmaya winaya wing asepe sumimpen lelenging kalbu ambukaning parana tarlen saking liyup layaping aluyup pindha pesating sumbana sumusuping rasa jati ora tokot kaya mangkono nalika semanten kemlajar-mlajar saking negaring Mandara nenggah Kilura Petruk kantong bolong semawut Kilura Bagong kemlajar-mlajar mundur wonten karang kadempel. Kajarian putra lamun kawekarsan yeka wisanggeni maya Wisnu Pradenta wisanggeni maya Wisnu Pradenta kowe mau dadak kering apa iki, Kang? Aku iki wong ketoke berpendidikan ning goblok. Goblok piye? Kowe name diwangsuli Prabu Duryudana kaya ngono mau janjane rasa mule. Sing duwe hak menehi wangsulan karo kowe kuwi Sinuwun Mandaraka merga negara Mandaraka kuwi kagungane Sinuwun Prabu Salya. Ming perkara sampe kowe dunekke Petruk kowe bali kok mule. Lah terus kowe ning kono ngopo? Lha ya gayeng geger. Geger tegese Prabu Duryudana tak waneni. Terus, wis pokoke tak waneni terus aku metu njaba ngene iki. Kowe ora ngerti resikune. Resikune ngopo? Prabu Duryudana nek gawa Kurawa, watake wong Astina iki nek dicentulani rembuke mesti terus nggunakake cara kasar. Tegese piye? Dawuh karo Kurawa pirang-pirang kok nyekel aku, nyekel kowe. Kowe ora malah golek perkara to senengane. Kowe ora malah golek perkara iki kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Aku wegah nek carane kaya ngene iki. Nek aku gelem lho. Nek kowe gelem piye?
Aku pancen tak sengaja, Tru. Tak sengaja piye? Pancen niatku arep njajal ketrimane urip. Ketrimane urip. Sak suwene iki aku ndelok iki meng kowe sing gelut karo Kurawa. Kowe mesti entuk jeneng, kowe mesti menang. Aku arep nyoba Bagong arep kerengan karo Kurawa iki menang apa ora? Kowe mudar, Gong. Kowe mudar nek musuh Kurawa. Sikilmu cendhek, awakmu lemu, tanganmu cendhek kok arep mungsuh Kurawa iki arep nggo menang apa? Giri lusi jalma tan kena kinira. Aja sok ngiyas karo wong kaya aku ngene iki. Asli aku nek wis muni ngene iki ora kena dipenggak karo sapa-sapa. Wani tanpa aku kowe minggat to rasane gak ilang aku. Ora tok ewangi ra masalah aku. Mun nganti bengok-bengok njaluk tulung aku titenono. Walah wis to. Aku ki sadar wong urip ning alam padang ki mung ngantri modar. Dadi mati saiki ya apik, mati sesuk ya monggo kersaning sing gawe urip. Ning sirku aku mbelani Raden Nekula Sedewa. Kae cah lola, kae cah ra duwe bapa, ra duwe ibu. Kae cah wajib dibelani. Gusti ngerti Bagong mbelani cah lola, mati langsung nyemplung swarga. Kuwi sing kandha sapa? Aku ngono kok. Kuwi ujaring para pranata agama ngono kuwi, Tru. Yakin? Yakin. Ya wis, tandangi. Aku tak lunga. Wis kono mulya. Ora sembodo ora. Dikongkon Ndara Nekula Sedewa kok mulih iki nek gawe gelane pepundhen nek cara aku ngisini-sini. Tru. Kowe mulih tenan kok? Heeh. Kowe ya tegel karo aku. Lah mau lambene muni piye kowe? Kowe mau muni piye jare wani, jare arep ngadepi Kurawa, bareng kene arep mangkat mulih kok diundang. Kowe nek mati ora rumangsa kelangan aku to. Nek aku mati aku kowe ora rumangsa kelangan. Lah kowe sing niat duwe gawe perkara kowe kok nulung kelangan piye? Wis kono-kono ora caturan. Kamu minggat ono? Yo. Iya. Bali yo Bali. Tru. Kowe kok ngono ta? Kowe iki ngewuhke kok Gong ora. Piye karepe piye? Ya kowe iki ora sange wangi ning ngulatke aku. Ngulatke kowe terus perkarane apa? Nek kira-kira aku terdesak kowe maju. Ha jenenge iku njaluk bantuan. Kuwi jenenge njaluk bantuan. Njaluk bantuan ki nek kula nuwun. Kula menika tiyang mboten gadah ngono kae. Kuwi bantuane bantuan dondo donya nek iki bantuan tenaga. Wis rasa kok kan omong. Nek butuhe ora usah lunga. Kowe peng takon delok kridane Bagong. Ya, deloke kaya ngapa? Nonton no. Ya, ya. Sing teko ora ming siji ning loro sisan. Iki kok ora kaya biasane ta iki? Ora kaya biasane piye? Biasane iki ming siji, iki kok loro sisan. Ha wis kuwi bejamu tandang ngono. Wis ge omong-omongan. Ora lunga lho. Ora. Bagong. Nggih, Ndara. Ndara Kartomarma. Iya. Sing wingking Ndara Satama. Iya, Bagong. Kok do mripate do abang? Kok kaya nanggur? Ora. Kok nanggur wae putra nata mung ngombe-ombene anggur. Kok kaya mendem ngono lho. Ora. Ning aku nesu karo kowe. Nesu piye? Kowe wani karo Sinuwun Ngastina, ya apa ora? Kowe Sinuwun, kowe wani karo Sinuwun Prabu Duryudana padha karo kowe ngiyas karo wong Ngastina, padha karo ngilani karo wong Ngastina. Mula aku didhawuhi dening Sinuwun Prabu Duryudana kon goleki kowe, cilik kon bondo kowe, gedhe kon mateni kowe. Ya, kowe mlungkula Bagong. Kowe ora nyawang karo kahananmu, kowe mung batur, kowe mung gedhe bal 17, kowe elek nyolok mripat. Kowe mung kere. Lah kok dadi wani karo Sinuwun Prabu Ngastina, kowe iki ora ngilo karo githokmu, ora nyawang karo kahananmu. Sik, mo, ora waton ngomong kowe. Gong basa. Basa apa arep gelut kok basa? Rasa basa. Ora aja waton ngomong kowe. Kowe ngunake Bagong gedhi bal 17, kowe ngalek nyolok mripat. Mong kere, ning aku ora menungso. Lho. Lah kok kowe muni ngono? Lah saiki kowe
Kowe nganggo sandangan apik nang kowe iki kudu menungsa, kowe iki blesteran. Blesteran apa? Bapakmu pendeta, mbokmu wis kok ora gawe masalah. Kowe minggat wae kono. Malah ngegol-goli kowe iki. Kono minggat kono. Kowe ketoke menungsa ning jane kowe iki blesteran, kowe iki anak durna, mbokmu jaran. Lho, kok kowe iso omong kaya ngono? Wah, lah aku ngerti sejarahmu kok. Biyen dek kowe resepsi, bapakmu resepsi pernikahan karo mbokmu ya aku mangkat. Dadi aku ngerti kahananmu. Wis Asatama Jaya teruske, kowe nek karo Bagong malah kewirangan. Perkara iki piye? Kowe bali apa ora? Bali nang ndi? Bali nang negara Ngamarta kondo karo Nuklasdewa. Yen ora bakal entuk sithik wae negara Ngamarta. Aku gelem bali, nek wis gemlundung sirahe Bagong. Mudhar tenan kowe wis tak tinggal kok. Yo. Gumlundung sirahe Bagong. Wani karo Kartomanmu. Sing tak wedeni awakmu. Ora minggat kok kene ditenono. Tak krubut loro tak tugel gulungmu. Mapano kendara dene aku Bagong. Weh, ayo buktikan kowe apa aku sing tekaning pati. Kowe iso mateni Bagong bumi langit tanggep. Iki mergane patimu. Pangga tak ayoni legane atimu. Jeneng aku. Aseme tanganku ra ketok e. Truk. Nyerah aku. Nyerah piye? Biasane nek do perang aku ndelok wayang kae. Oh, ndelok kowe barang kaya wayang kok dadak ndelok wayang. Karena tangane ngene iki kono langsung glecak ngono. Iki mah aku ngene iki ra keneng. Wong tanganmu cupet kok. Terus piye? Kowe wae. Lah, ra tenan to. Sembodo ora. Aku tak leren. Urung apa-apa kok leren. Aku tak ngematke saka kadohan. Iya. Kono kowe sing perang. Ra urung ya aku sing temandang kok. Kowe nglelang nek perang wis bola-bali ketemu karo Kurawa menang terus e. Ayo aku kok ya. Heeh. Lakon apa wae anggere Petruk ketemu Kurawa kok iso menang ya terus kok nglelang ya. Ayo anak Semar iki geleng dhewe aku. Awake dawa dhewe, tangane dawa dhewe. Wis gak mangkat tak matke kok tak foto. Ya. Kene HP-mu. Ngece kowe. Dume HP ku ora ono kamerane kowe ngece. Ora duwe ya? Ora. Ya nganggo aku. Oh iya. Mbok kirim ke aku. Nek kirim ke liwat ngendi? HP-mu meng 3310 kok. Ya engko dikirimke di afdrek ya, Gong. Hah? Di afdrek terus kirim ke aku. Tak pajange nang apa ruang tamu nek aku pas gelut. Oh iya, ya engko tak afdreke. Ya, nonton bae kowe. Heeh. Petruk iki. Jeneng aku. Wah. Wah, edan tandane. Mriki, Den. Mati ora iso. Apa-apa ora apa-apa mati we Gong oke ora tekan ta
Waduh, mati aku. Mati aku. Trocok tumbak. Ora kelakon mati derajat topo parat. Ora. Iya, ora. Iya. Ora keneng. Ayo, ayo, pokoknya anggere aku frigel wae sing ora kena. Asem kowe gleleng tenan. Ora ngomongi. Seneng nek cengelku bonyok. Wong kuwi senengane sok kemetok-ketok. Kakane lagi ngendani tumbak pirang-pirang. Pokoke malah jedul mrono keneng sirahmu. Opus, udus. Iya. Iya. Alah dene nderekke Ndara Janaka pirang-pirang taun. Ndara Janaka kuwi nek ngendani panah pintere ora sama-sama. Aku meso dadak mencolot Ndara Janaka ki ming-ming ngene iki sit ngono iki. Panah ora kena, Gong. Heeh, Bang. Aku ya kerep sok ming ngono kuwi. Panahe ya ora kena, dompete ora kecekel. Kowe tumpan nek ngono ki udus. Bapak lunga ta apa biyong meteng tua tes dadi banyu. Mana? Aku wong suci. Ora tau colong jupuk. Kowe ngenengi wong suci, panah tumbak ampu dari tumbak rongsokan. Ayo pulang. Ngapa dadak udus. Wong iki kabisane dhewe-dhewe. Piye mau kuwi? Agene pengen. Piye mau bapak piye? Bapak lunga ta apa biyong neteng tuwa tes dadi banyu. Pinggir. Tak prakteke kudu mandi. Oke. Bapak lunga biyong meteng. Kok kena, Gong? Awang mbokne meteng kok bapakne kelayapan. Asing tenan. Bapak lunga ta apa biyong meteng tuwa. Tes dadi banyu. Terus omong kaya aku mau. Oh iya. Mandi ya, mandi. Bapak lunga ta apa biyong meteng tuwa. Tes dadi banyu. Gang. Getak. Hop. Petruk wong suci. Ora tau colong jupuk. Tumbak ampuh ngenangi wong suci, dadi tumbak rongsokan. Ayo balik. Cangkemmu pancen apik kok. Monggo wingi aku bareng colong nduk bebek. Modal ora. Tumbake rong adoh kok wis bloko. Ayo balik ngenangi cengelmu. Loro banget le. Lara tumbak kon ra lara. Iya, amuk dalur ayo terus kene perang. Ya yo ayo amuk Suramrata, Jayamrata imbang yen padha.
Ah, Petro nggih. Ndara Dursasana ya. Gleleng kowe. Ngundurke Kurawa pirang-pirang. Oh, ya trondolo. Saman mriki ajeng napa? Nglabrak dapurmu kowe. Nglabrak kula ya. Bondo kula mestine ora mung kowe Bagong sing baku bondo. Ora ngilo kowe mung derajate kere kok wani karo Koko Prabu Duryudana. Jeleh nyawang gelaring jagat, jeleh nyawang seming rembulan jaluk mati meruput kowe le. Ayo, kaya baku sing tekaning pati. Manut. Kula yo arep sampeyan sik kula yo trima. Weh, lah wani semaur. Wani wae. Ming semaur kok ora wani. Neng kene temtokke. Kula napa sampeyan sing bakal tekaning pati. Nggo, ayo. Waduh, aku kok malah matratap. Bareng digetak genti rasane sir-siran. Mula wong niku aja sok bengok sura. Aja sok bengok-bengok. Niku ngetokke kepribadiane wong. Nek bengok-bengokne wong iku ora ngerti unggah-ungguh, ora ngerti tata krama ya sampeyan niku sing dadi nyatane. Ayo, kowe apa aku sing tekani pati? Oh iya, kowe apa aku sing tekani pati? Oh, manut. Nggo, mangan tem sik. Ngopo iki? Mangan tem sik. Sampeyan pepunden kok kula njunjung karo sampeyan, mangan tem sik ya. Kowe ora kendel tenan saiki, kendel wae. Oh. Mburi apa piye nya, ayo. Nggon dodo wae nya, ayo. Padhake ora. Nya. Ngopo iki? Tulung dicukurke rambutku. Bagong edan ora. Ngantem ya mudar tenan wae. Nya, wedi marep tak mungkur nya. Lho. Nggon ngarep kok nya. Ngono kendel ya adak aku ora kendel kaya kowe isin aku. Nya ayo. Mburi wae piye ya. Kaya aku iki lho nya. Iya, aku ya kaya kowe nya. Ayo tak kendel kaya isin. Ayo areng apa ayo. Mburi wae piye nya. Mburi ya mburi nya. Pajake ya. Oh tuh. Bures ngono ya mudar tenan. Nggo, adu kekuatan mawon. Yo. Ping pindho-pindho manut, ping telu-telu manut. Iya, nya. Pecah siramu, mang pecah. Nek iso mecah sirahe Petruk matur nuwun. Petruk wis kesuwen urip ning donya. Ya guys. Mati kowe. Iso mateni Petruk kula matur nuwun, yakin sumpah kowe. Mudar tenan. Iya kowe wis. Wedan. Mumet ora? Mboten. Pet-petan? Mboten. Kaya dipijeti prawan. Waduh apure diantem kaya pijeti prawan. Sekali lagi. Wah, iya. Pecah tenan saiki. Mang pecah. Sing gleleng Mas. Wah, ampun tenan. Ngene iki jenenge adu kekuatan. Rasa ndotok. Dupak pisan ngelekar. Percuma. Yo kene. Lho iki dikapake iki. Lho gentenan. Mau janjine ra gentenan kok. Napa sampean ora isin diprisani piye ismene akeh kok. Ora gelem gentenan ndombatin. Wah, Dursasana iki jebulna jireh. Dursasana iki kadang nata ning wah jireh. Apa ora isin? Isin. Isin yo kene. Yo. Halo, modar tenan iki. Yo, ngati-ati. Yo. Wingi bar tak nggo ngantem sirah sapi iso pecah dadi papat. Wah, cangkeme kowe. Kuwi jenenge ngedeg-degi kaya ngono kuwi. Wong ming wong ngomong kok omong iki jenenge ngedonke mungsuh. Ora kena ya ngono kuwi. Ya wis rasa omong. Ya ora usah ngomong terus bres ngono. Nggih. Semelah. Oh, kuwi ndonga barang. Apa-apa ki nek diwiwiti saka semelah kuwi apik wong Jawa. Ya wis. Ya. Mit nggih. Ya. Sapa kae kancamu sing mak ngono. Wah, kepruk watu ndase kowe. Nang bentarane mumet kok malah oh, cah ora dong ora. Pisan gas yo. Has. Nah, iki
iki jenenge rame-rame. Perang rasa nggo gamelan kancane leren, perange temonjo tur iso dititeni sapa sing glitase, kuwi sing kalah. Ah nggih. Nyo, kula, oh iya ning. Lali aku. Wah rame ya, rada sudul ning antem kekuatan wis. Wah. Yung aduh ora seru-seru narik ora banter-banter dadung lemah ngapura orang saking mempenge kok ya. Riki. Ya. Ora apa endi wonge. Oh berarti wis buyer aku. Kene pisang gas yo. Hati-hati. Ayo nggih kok sithik arang tadi tata-tata e. Ono aku tata-tata barang. Yo siap. Kok entuk bendone ndi? Iki nyeleh bakul degane. Lho bakul degan ora modiar. Nek ora dipisan Bagong. Dur. Kok ngletaki piye? Wong ampuh kok ngletak. Wis pindho lho, Truk. Wis pindho kentenan aku. Matane. Lek to, lek dengkulmu atos ora. Ora ngematke Petruk apa sengkune. Luweh cah edian. Ora sak penake dhewe. Kurawa sapa sing durung maju? Ayo maju apa Rasata Kurawa sapa sing ada yo. Takoni ne. Lho. Ora basa karo. Ora usah basa ning perang ana basa. Sing ngakon Kurawa ngoyak aku sapa? Aku. Sing ngakon sapa? Anak Prabu Duryudana. Aku tak takon karo kowe, nek aku mati ku jane kowe entuk apa to? Nek aku mati kowe entuk apa aku tak takon? Penyakit. Menungso ra tatanan. Wong nek jurapure kaya bekicot. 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 Lecek kae. Kaya wangun-wanguno. Aja meng Kurawani. Ayo, amuk Suramarata, Jamarata. Sing ngakon mulih Bagong Prabu Duryudana, piyaine on tekan kene, ajangi jembar. Aku aja minggat kowe. Waduh. Apa iki? Wah, Prabu Duryudana nesu tenan. Tak sumbari sajake krungu. Aja meng Kurawa ayo Duryudana kon tekan kene. Saka kaduan muni Bagong mati kowe ndrantal aku. Ayo Tru mlayu. Mulih nang negara Ngamarta nek ora mulih gedrawasan. Ya ayo mlayu sing banter. Ceniningan matamu. Mripatmu sing ceniningan. Iki sapa iki? Prabu Baladewa. Petruk. Nggih. Mlayu-mlayu ngopo? Nun. Mlayu-mlayu ngopo? Mati kok. Wis pasrah wae. Mlayu rono ketemu Prabu Duryudana, mlayu nene ketemu Ketua Satpol PP. Muni apa kowe Bagong muni apa? Manu mboten muni kok.
Ora seru-seru kok nek mireng malah saya duka. Nyun mahapunten sinuwun mboten niat kula damel geger negari Mandaraka. Namung nyatanipun kula dipun warai. Petro, nun, kowe wis tuwa. Nggih. Ponakan Bagong arep kaya ngono kuwi wis tuwa. Nggih. Niki dereng kas ditebaske kok sinuwun. Kowe kudune iso mikir, iki negarane sapa? Yen iki negarane Baladewa wae sakarepmu nggonmu gawe geger. Yen iki negara Ngamarta sakarepmu, jenatane kowe Punakawan negara Ngamarta. Nggih. Ning iki Mandaraka, iki papan lenggaing Kanjeng Rama Prabu Salyapati. Kuwi pepunden. Nggih. Kok kowe gawe geger? Diwarai kok. Sing marai sapa? Kurawa ya, Gong. Ora ketoke Gong tak antil lho kowe. Heeh, Kurawa. Kurawa ajeng mateni kula, ajeng mateni Petro. Terus nggih kula lawan sing jeneng menungsa. Kula niku menungsa ya sinuwun. Mundur. Iya. Ora gawe masalah meneh, ora. Kula niku menungsa, selagine cacing niku pidak menungsa. Nika ngulet ora ngrasake lara ning butuh males. Ning mestine kowe kudu ngajeni karo Pursata Kurawa. Nadan kula kuwi watayang Prabu Candala. Ning Kurawa ki pepundenmu dhewe. Ngertos, ning kebangetan Kurawa le sumbar. Lho, kebangetan piye? Prabu Duryudana ngoyak kula, Bagong Petro. Ora bali titanana, sapa sing wani mepalangi karepe Prabu Duryudana? Mandaraka iki negaranku padha karo kae negarane wong tuaku. Wong tuaku Maratuwa Prabu Salya iki negarane Mandaraka. Mandaraka iki padha karo negarane Prabu Duryudana. Aja kok men kowe. Sapa sing arep mewangi? Prabu Baladewa, Prabu Karna mewangi tandange Duryudana. Sing muni ngono sapa? Gong, ora gawe masalah, Gong. Tenang. Santai engko tak rampungane. Bagong, non. Sing muni ngono ya. Lho sinten meneh sinten Prabu mboten sinten Prabu Duryudana. Mbok yakin sumpah. Ora bakal lakoni Prabu Duryudana wani nantang karo Natamadura Prabu Baladewa. Weh, nang bengi niki muni ngonten wae. Tak genahke karo Yai Prabu Duryudana. Kowe ngapa ya? Aku iki jane ra seneng karo kowe. Kowe kok gawe masalah meneh iki ngapa? Kowe butuh slamet ora? Butuh. Nek butuh slamet carane ngono kuwi. Memanfaatkan Prabu Duryudana. Kuwi jenenge tumbak cucukan. Ora masalah. Sing penting slamet. Ha iki ngene gegere mengko nek nganti sinuwun Mandura kae engko ki nggenahke karo Prabu Duryudana. Yayi. Wonten dawuh, ora usah praktekan. Kok tak kira nek nyeluk aku yayi. Iki aku ngomongke kono kok. Yayi. Menapa paduka ngendika nantang kan karo kowe Mandura. Terus Prabu Duryudana, sinten ingkang sanjang? Bagong, kula mboten matur napa-napa. Wah, Bagong. Ngedu Baladewa karo Duryudana menungsa kaya ngono. Nggawa nenggala mudhar. Kuwi rencanane sapa kaya ngono kuwi? Ketoke ngono kuwi, Gong. Wis manut dalange wae ora usah gawe lakon to. Iki sing lakoke iki. Lho. Kowe iki mung wayang dilakoke iki, rasa tok gawe acara to. Slamet. Aku kok iso ngomongke slamet. Aku wis ngentukke detuke banget dit iki. Mesti mbelani aku. Nggih Mas Eno nggih? Heeh. Andani ngayal kok kowe. Santai wae rasa kuwatir. Cah wedane kaya ngono.